Arep nanti sampean, Mas. Ketara gue pancing, gue mancing lah, Dek. Awan, Mas, panas, enak nek kafe, nunggu nih kafe. Kan wes ana karyawan. Lah, mau tekan di mau? Aku ke supermarket, Mas, belanja. Endi belanjane? Iki nek mobil. Dona. Alah, aku kan karyawan ae kok. Sampean mancing karo sapa? Dewean, Dek. Ini tak terno. Alah, gak usah. Aku wis kan iso nggo mobil dhewe. Sampean mancing ku lho, Mas. Iwak neng kafe lho pirang-pirang. Apa masak nopo? Tak masak no. Kan mancing golek kesibukan ku. Aku kan yo hobi, Dek. Ya wis lah. Ya wis tak budal ya. Iya, hati-hati ya, Mas. Iya. Wong lanang pegawe mutak. Muga-muga untuk iwak gede-gede. Pacarku, lihat di mobilnya. Put. Mas Tempe, mobilnya mendino. Besok kan udah deres lah, Put. Mobilku rusak kabeh. Saiki mobilku nek cucian, Put. Piye le, Mas? Jarene sampean dino iki kene dinner. Mosok kemarane nggo motor le, Mas. Isen aku, Mas. Yo ora masalah le, Put. Sekali-kali nggo motor gini. Ora masalah bagi nem, tapi masalah bagiku. Mosok kene jalan-jalan karo kafe, sakjane iku sampean iku nggo mobil ben aku ora kepanasan, ora kudanan, ben iso bergaya. Ngapain ning kafe iki? Lho, Put, sing ngajak karo kafe sapa e? Ibuku. Iya. Terus piye, Cah? Lah piye, Put? Anane mung montor e. Sakjane lho, Mas, sampean nek arep jalan-jalan iku ngloloni nyuci mobilem dhisik. Putri, jam 6 esok lho wis tak loloni aku nek cucian. Tapi antrine Masya Allah, Put, panjang banget. Alah kakek alasan kek Mas bete aku karo kowe. Wis to, Put, gak usah ngamuk-ngamuk, sik tenang. Engko kowe bari kita traktir makan sepuasmu karo ibu umi iki lho. Aku gak usah mbok traktir lah, aku sedek wakih. Aku baradol beras, baradol gula, baradol mie. Lho, Put, jaremu kowe ra ndi sawah kok adol beras? Kayak pengen ngerti. Bapake Putri tak ijolno gula ambek beras. Masya Allah. Bapak mis gak ono, Put? Kowe kok jujur seneng aku. Bapak gak ono kok malah mbok ijolo beras. Ala dak lo wis, bapak matek dak wis kok. Aja ngene matek, meninggal. Ala ora, kawe dek biyen mulo nek sak kandhani, aku gak seneng bapak. Bapak miku elek. Kowe nek ora pas pikir bapak, ora duwe anak ayu kok ya aku. Awakmu ayu iku mergane ibu. Alah sampean iku terus piye ngene iki? Ya wis gak apa-apa kok. Wes wes tenang ae, Put, tenang, aja tukaran. Bapakmu wis gak ono, gak usah tukaran lah. Hei, iki masalahe kowe, moro rene jare nggo mobil malah nggo motor. Tiwas anteni ket isuk mau. Wes ndang ayo, butuh aku iki golek bojo meneh, golek pacar apa cuci mata aku ning kafe. Ngomong ae. Nggih, nggih. Ayo, Bu. Bar iki moro kafe, tapi sadurunge moro kafe, sampean arep tak jak nek embung. Embung? Lah apa neh moro embung? Ape mancing? Ternang? Gak, biasanya ning embung ki akeh cowoke. Betul sekali. Piye sih? Hah? Gak sida romantis aku ngene iki. Wes le, Put, nek embung, engko pikirane kene ben fresh. Bar ngono terus moro kafe, Put, makan-makan tak traktir. Oke? Okay? Terus kene ceng lu ngono. Lah piye, Put? Wes ora apa-apa, Dok. Ayo ah. Aduh. Ibu gelem lho. Ayo, Put, gak apa-apa, ceng lulah gak masalah. Sesok mobilku tak gawe rene dalam keadaan bersih. Halah-halah, Kasep. Wong jalan-jalan saiki kok gue mobil sesok. Putri, mobilku rusak. Nek gonjakno kowe sik cantik koyo ngene, ora pantes, Put. Ngomong-ngomong tak mas-mas. Ceng lu gak apa-apa ya, Bu? Ora apa-apa. Sing penting ana cowoke wagi. Ya.
Weh, ana bakul cilok. Tuku sik, Cah. Lek, tuku cilok, Lek. Tuku piro, Mas? 2000 ae. Oke, tunggu sik tak doli yo. Tuku piro mau? Lho kuwe, Net. Kuwe tok lha opo kene-kene? Aku mau mancing lho, Net. Lha entek iwak ora? Alah, iwak cilik-cilik. Eh iya tok, piye kabarmu saiki? Alhamdulillah apik. Alhamdulillah tok. Kok saiki dodol cilok? Yo ngene iki kerjaanku tok, piye neh. Ya wis, tak doli sik yo. Siap. Tok, sepurane yo, jos kuntek. Ya tuku lah, Tet. Tapi ra ono dhuwit tok, soalnya lagian buka grand opening iki. Stadium saya. Walah. Ono apa ora? Piro, Net? Aja kakeh, 10.000 aja. Ono ketok, Net. Nah, makasih lo tok. Ya wis tok. Nah, ono tunggu kene sik yo, tak tuku kaos aku. Siap. Lah cilok kamu ono kuah ora? Sing kok kuah le, tok. Tok, kowe kok lucu le. Oh iya. Wis tak tuku sik aku. Yo hati-hati. Iki lo mie danone mie, itulah luasnya kok ngini api epol ya. Walah, wapik dok. Ada uang buang ini leh. Lah yuk mie. Nggak ngayuk leh. Eh, kebetulan wis digelar no kloso. Ayo put, liga disik. Ya durenya nanti. Loh, durenya ya durung diuduh no mie, sabar. Ora duren kuwi. Lah apa? Duren iku ya duda keren sing maco-maco ngono kae kok. Sabar to Mi, delongkas duren-durene padha maro rene. Sabar. Tenan. Tenan to. Delami. Danone luas, indah. Maro rene iki padha ngademno otak Mi, nge-refresh. Wis sabar iki terus maro kafe. Ngademno otak. Lah nek ora ana cemilane ya kaliren aku no, Mas. Mangan angin. Masuk angin. Oh, tenang, njaluk cemilan. Mau seorang pak kaleh mas? Lembah. Kebetulan, iku ana bakul pentol. Sek, tak tukono sek yo, cilok. Ora ciloko lo. Moro rene trimo mangan cilok tok mi. Pokoknya sing penting kok janjine bener lo yo. Lek tubes lek. Apa iki lek? Dodol apa iki? Cilok dara. Eh cilok. Aku tuku 10.000 dadi loro oleh lek. Loh, koyo tato. Tato kowe? Iya ngono PP. Alah tato. Kowe dodol cilok saiki. Alah iki lho dadi piro kok? 10.000 dadi loro. Daging nang didoli kok dinteni cewekku iku lho. Sik ah. Alah jom buka buka. Bukake kok ora oleh le tato. Cilok kok mau apik yo warnane yo. Warna-warni yo. Jage le, ngedoli kok suwi le, kayak orang mahir aja. Ya 5.000 kok untuk papat itu berarti si toko saya urung atas, pelitem itu loh tok untuk ngedoli gini kok pelitem pol ya, cacang ini tambah loro lah iso le. Bangkrut aku le. Lah kok so bangkrut itu nang kepiye. Lah kok iki loh untuk walu. Duitnya wes ya? Ya. Iki tak kena cewekku to, iku lho, cewek. Wah, ayu ngono. Pak ayu apa? Mati prono kok ketok ayu. Ayo to. Yo, pe. Waduh, gak mau sentet pora aku, Cah. Kok medoli dhewe iki? Kok suwi men iki tuku apa jane? Lah mbah. Iki lho, Bot, tak tumbasno cilok, Bot. Amit mi. Jajal lah, iki mesti enak rasane. Sik dodol kancaku kok, Bot. Yummy. Mas, piye le? Ku
pokoknya aku cilok kok gak ada saus sih. Kue langsung ngerti lah, aku ini seneng kodes, mau serah dikai saus. Duh, masa iya bud? Duh, orang ada saus ini. Dia kira cah teka, piye? Duh, iya dikai kecap, tok. Oh alah iya bud, aku dia mau jalok saus lah, orang dikai kok. Lah maksudnya piye, dudulan kok kayak ngono. Ayo, Pak Rani, bakule. Ini bakule. Lah, itu apa? Tak beres. Masa iya rati kaya caos? Kok aku piye lah mas, pacarku tuh kucira kok orang mau kaya caos. Maksudnya piye, aku ini seneng pedes. Loh, kue put, piye kabar? Kue tak kok kabur aku? Matanmu ngono, aku ini komplain karo julokem. Kenapa kaya kaya caos tuh aku, ha? Kok wedi nak caos mentek? Iya, ngomong. Nak kaya ngono, aku mending rasa dudulan aja tuh. Pengangguran ngono tuh, mah. Kene iku nggon parkirane wong wedok-wedok, dodoyan pedes kabeh. Lah apa ki dodol ora lengkap ngene iki? Rasane wis gak ngalor gak ngidul, petole ora enak sisan. Mulakno iku leh tok. Kuwe lho sifat penghemat sik pengiritan iku ilangi, buangen. Aja kok ngono niatem dodolan kok salah mau delekno. Alah alah tok, tok. Tok sapa ta, Dok? Tato iki mantanku sing dhewean Bu Dekne iku lho wong e penghematan miskin sisan. Masa aku anjlok klambi miskin kan ora dituruti mergo ora duwe kere. Ya untung Mbak putus ya Dek ya. Iya mulane iku aku untung putus karo kowe dulu ya pacarku sik saiki Mas Tempe wong e sugih duwe mobil, duwe motor. Aku kok pengen jalan-jalan untuk kafe. Apa ki kelar ngajak aku jalan-jalan untuk kafe ha? Paling kelar mlo tapi sawah. Lah kok ya iso nukokno ya ora bakal iso dodolane pentol ra enak. Mulano iku leh tok, kuwe golek pergawean dodol cilok. Tapi lo cilok kok ora enak. Mesti lo pelanggan opo iku lho. Do komplain karo kuwe. Cilok kok kecing-kecing kabeh enak, i pahit rasane. Ih pokoke gak enak. Wis aku tak gratisin ngono pun. Aku kok gratisi aku. Cocok tem lo dijogo. Aku iki anak wong sugih, ora butuh aku gratis-gratisan. Aku dadi akeh, ki njaluk dipira kakek itu. Aja kaya ngono kaya ngrendahno aku, kurang ajar kowe yo. Tak pok kowe. Dino iki lho aku jengkel karo kowe tok, emosi aku karo kowe. Kayak ngono kok kudune lho minta maaf karo aku tok. Malah menengae. Ah kesuwen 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 emosi aku karo kowe. Mampus rasakno kowe. Aku lho kecewa. Dijulang gak enak. Jengkel aku karo tok kurang ajar. Wong ngeduli cilok ora dikasih saus. Bener iku, rasain iku mati-mati kono lho. Wis ra enak-enak iwak blas. Ayo mas, kamu mau ceplong nono apa no? Wah, segeri dewe lah. Oh, dodolan kalau dikasih saus, maksudnya piye? Masa cah bayi pi dikasih kecap tok, kurang ajar ibu. Lah aku tekan kono mau ya bumbunya belas orang lengkap kok yo. Masa ngeput nih tenggelam piye gue? Oh, alah, tapi mau tulung ida kono, dah kono aku mulah. Orang-orang put, ayo yang balik yang balik, mau kafe sih ya, ayo. Oh, sokor, anak saya dulu kue, mampus sekarang kue. Waduh, masa kita tuh cah? Deng ayo, alah ben gak wes no. Tato ki ndak endi cah? Tak kon nunggu niki kok malah ra ono bocah. Ya Allah. Lah bocah kok ngono mas dudusan niku lha opo cah iku? Itu kowe lha opo kok dikur barang iku? Enggak apa-apa, Dek. Kowe wis tak kandhani lho kon tak kon jogo iki lho deganganku malah jegur ning kono. Ayo rono. Ono nek wong iki. Tok sepurane lho, aku ora tok caos iki mang. Tiba tak entah ini tetet. Malah ngono kowe tuku sok-sok lah apa ya. Aku tak mulai cukup cas ning omah. Ya wis tet gak apa-apa tet. Sepurane sing akeh tenan lho, Tok. Iya. Eh tak wangi. Makasih lho, Tok. Terus. Terus. Hop hop hop. Ayo. Hati-hati, Tet. Sudah sampai Mi. Walah. Wah, piye? Yo iki kafene Mi, kafe terbaru. Terbaru iki? Terhits
di Rembang. Walah, walah. Eh, ayo Bu. Top tenan, cah. Top, Marco, top. Top cer, yo. Seneng gak? Ayo, Bu. Ayo, Dok. Kok sepi karyawanku pada kemana ya? Oh iya, ini kan jam makan siang. Pasti mereka pada istirahat. Jajannya wakil, Dok. Selamat siang, ada yang bisa saya bantu? Iya, Mbak, saya mau pesen jajan, Mbak. Cemilan yang termahal dan terenak pokoknya, Mbak. Iya, Mbak, bisa pilih di sebelah sana. Wih, ayo, ayo. Enak-enak? Enak, Mbak. Ayo cepetan dicepui, mumpung gratisan. Sapi, taruh sini. Yang ini, taruh situ. Us bu, okay. Mbak, udah selesai. Ini totalnya berapa? Tak total dulu ya, Mbak. Oke. Okay. 120, Mbak. 120? Alah, ben, Dok. Usah dibayari, we, kok. Oh, alah. Iya, Mbak. Gak popo. Laranglah gak popo. Sek penting, ono bayari ke lo. Pacarku, wong sugih pol masam. Bakal mantuku. Nek ngono aku tak rene dhisik, Mbak ya. Silakan duduk, Mbak. Oke. Okay. Mas. Ayo. Mas. Heh, Mas. Iki lho apa? Metu kene lho butek po piye kowe iku? Kok mundur-mundur malah kayak undur-undur ya, Dok? Eh, iki lho, enak-enak makanane. Nang ayo. Seneng aku. Jajane enak-enak. Mas, lah opo ki malu ligih tok kene? Yo bayari dhisik ah, Mas, lagi engko mangan bareng. Iki mung tak piro, Bud? Murah, 120. Ndang bayari sik. Wih, enak-enak iki mesti jajane ya. Aduh, bete ping. Gak masalah. Sik penting kan dekne kan orang kaya, duitnya akeh. Aki Mas dibayar, Mas, tantene tok kene. Iya, Bud. Tak bayar dhisik ya, Bud. Iya, iya, Nek. Nek perlu, engko jupukno neh, iki mok sithik soalé. Heeh, kurang akeh iki. Tenang, Bud. Bejo aku di pacar kowe, Mas. Kene. Mleh, langsung sigap dekne bayari. Mergo apa? Duitnya akeh. Percaya aku saiki. Sayang. Aku datang buatmu, yo. Makasih lo tante. Kanggo aku iki. Iya dong, spesial buat kamu. Walah, tante baik banget deh. Ya wis, diminum. Santai tante. Piye. Jadi ngene lo tante. Langsung wae yo. Iya. Aslinya aku arep ngomong iki gak enak kabeh kok tante. Oh wis ta. Biasa wae, kowe biasane ngono lho. Ya wis. Jadi ngene lho to. Tujuanku ngajak tante moro rene iki aku arep nyilah duit maneh to. Arep nyilah duit maneh. Iya to. Lah lagi 2 hari yang lalu lho. Tante lah ngerti dhewe leh, aku iki wis berkeluarga, ya wis duwe bojo, kebutuhanku lah akeh to. Mulane aku terpaksa nyilah duit tante. Iya wis tak kei, tapi ana syaratte. Syarat? Iya. Syaratte apa to? Ya kaya biasane. Sun. Heeh. Alah, gampang iku te. 2 kali. Piro? Oke. Siap te. Duit lo ya. Ora usah akeh-akeh, Te. 300.000 ae cukup. Wis leh. 300 kan? Walah. Tante buai banget karo aku.
Tak simpen ya toh? Iya simpen. Nana, tapi kamu ngopo? Iki lo. Oh cukup permainan nah. Iki dulu dangdut. Nah juga. Wes nyolong ubi mu. Ah, wes ubi. Wes ada ubi. Wes saya tahu nasi juga bilang ubi kan kue. Ya kue kan aku ganti lo kan kudu ngombe barang. Wes tahu nek, kue wae. Banyu apa ya cu? Kaya banyu waru toh nek, galon. Kok ngene kok asin nek cu? Masuk banyu kok asin nek nek? Hah? Iki? Mau toh nek nek? Aku wes gak cu, asin. Saiki? Lho ya iya no, masa sesok? Oke, ini ada persiapan tante. Siap ya tuh? Oke. Sekali lagi tuh. Udah tuh. Kok ngene ambune ya? Ambune piye tuh? Sampe nulung ajos ta? Lho, cuminya aku tuh tuh. Ya wis gak apa-apa. Pokoknya darimu buatku selalu sedep. Yuk. Ayo dimakan tante. Aku ini seneng banget iso pacaran karo tante. Kita kayak jajan yuk, cu. Aku titip boem kan metu. Iki ku kena boem kutang sini ya. Iki kan kena ibu. Bu, iki titipan nenek iki kutang ya. Iki seneng kok boem. Iki jajane pake ha. Kira seneng aja. Jajan kabeh iki pek kabeh iki. Ya. Ah. Wes, aku tak balik sih. Yo. Apa balik sih, Nek? Kowe iki duit. Duit. Iki lho, Nek, ngegameku kalah aku urung tok duit. Aku ape ngojek e, Cu. Hati-hati lho, Nek. Rezeki nompok yang ini iki. Nenek mau ini gue jajan sama nantra nih. Wah boleh.